السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أحل النكه وحرم الصفة نعمده أن خلق لنا أزواجا لنسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وخل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Khadruta al Mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para habaib, Nabil khusus, Masjid Nibon, Gus Zain, dan para pengasuh, Pondok Pesantren dalam Masjid para ibu nyai, para santri, Nabil khusus, Malih, Setoyo, Penderek, Temanten, saking, Mojokerto, Wabil khusus malih Panjinani Alustad Rujito kalian Garwo ingatan sah kalau mulia akan Dumanteng teman Ingkang berbahagia Alhamdulillah puji syukur Dumanteng Allah pilih punopo wonten siang menikah Pulau panjenengan Dibun Tetehaken kalian Allah mirsani ayat ibun Allah. Nggak menego, pun temanten, Mas Alvin, kalian Mbak Iva, Kimuki, temanten ke kalian kebak ke kalian Barokah Allahumma, Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para hadirin. Kula tak cerita sakedhik kemawon. Mugi-mugi crita kula niki mangke saged kagem tuladha khususipun temanten kekalih umumipun sing rawuh. Sing kula critakne mboten tebih-tebih. Sing kula critakne sing gadah gawe, Jadi, Dadi ustad ruciita menika nyantri, mondok, dan al dia milai alit sampai teko tuwek sampai zaman semanten niki benzin dengan sedoyo rausah khawatir zaman semanten Pak Rujito meneko nikah Rabi kalian Ibu Indarti meneko boten gadah napa-napa. Dadi duwine muraga raga mawon ya ora Kalih nyawa, bang. Pak. jadi Pak Rut niku duwe nyawa kalih raga thok. Sampai pernikahanipun Ustaz Rujita kaliyan Bu Indarti menika meh pinten taun menika tak si ten pondok bu jadi niki saking sabari mbak indarti menekok oh jadi cadonge piro ni ku buatin sanjenan takoni sebab zaman sematen pondok niku ku santri tasik nge pak rujito menekok dadi gtt bayar yorapatik jelas Niku lek pas wayah wonten ya enek bayare, lek ora enek ya nyuwun sewu niku engkok mulih jumuk beras kang wong tuane, Pak. Dadi sing kula simpulaken mekaten. Bar kae wong Rabi menika ternyata leres. Ndane bapak-bapak, ibu-ibu kok duwe anak Joko nyuwun sewu urung ketoke urung iso nyambut gawe utawa duwe anak wedok dilamar karo bocah Joko sing ketoke ya urung nyambut gawe ketoke ya urung bayar jenengan bonton usah khawatir sebab janjinipun pun Allah kuntum fukoro yughnihimullahu meufadli langkah pertama wong niku lek pengin rizki ne Gusti Allah diturunaken rabiya Lani Mas Alvin menika ketoke yo cik tredek-tredek Lani ra usah khawatir Mbak Iva nggih engko lek bayare yo sik guru GTT oke okay. sing sabar katon bayare piro wis tamponen katon Biyen marane tuamu kuwi ya ngono. Perjalananipun boten enten sing ngira. Ternyata Pak Rujito isa diangkat dadi PNS munggah sak menika isa dadi kepala sekolah. Niku pun luar biasa pun santri isa dadi kaya megaten. Wujude sing rata-rata santri sing kangelan budidaya lali ra berjuang. sampai sak meniko ya urung dadi apa-apa Pak. Lanipun kula meling para santri-santri, kula meling lek jenengan gadah putra wedok, pokoke ditakoni, Urasah usah takonane nyambut gawe. Mondhokmu neng ndi, Le? Ngoten mawon. Kok enek lanang kok mondhok? Putronin jenengan dilamar, wis ora usah ditakoni piye bibin tak trimo Le, ngoten. Allahumma amin. ngaten. Kula padune mayokne santri-santri kula niku nggendian. Ya, mek menawa sing sengkak Mojokerto ya enek sing duwe dagangan wedok niku sing nabruh niku sedaya niku nggih tasik nyantri insyaallah ngoten. Lek trima ngopeni putrane jenengan wedok ngoten mawon kena kentengen, Pak. Ya ora mangki nyuwun sewu. beras jaluk wong tuane ra mangke ya jaluk kiai ne Tapi kalau yakin seyakine yakinipun ora oh enek critane wong Joko niku ujug-ujug sugih niku mboten wonten. Ayo sing rawuh niki nyuwun sewu kula takoni. Jenengan riyen isa duwe omah niku jek Joko napa pun ra ibu? dok mas golek mantu kok pengen golek mantu Joko sing su Niki jenengan nyalainno mboten ngeten niki. Ten Mojokerto enten Bu. Wong Joko wis sugih niku enten mboten no, Bu. Kata. Tenan mboten niku. Lek biasane Joko kok wis sugih niku biasane aras-arasen rap. Waras-arasen rapi. biasane sing nyuwun sewu sing pengen rabi-rabi niku biasane sing rung patek suke gawian yuk rung patek jelas mulane mangke gawiane nopo yuk gawian ngeloni bujune niku mau niku mangke sing dadosaken gusya Allah ridho rahmatipun Allah baditipun paringaken Allahumma amin tapi sedoyo niku nggih proses niki perjalananipun Pak Anjito Wel hasil sing nomor kalih. Wong niku mangkel sampun nikah berarti ngunduh rezekine Gusti Allah. Lek nikah kok urung rezekine urung lancar-lancar, golek o jalur rezeki sing nomor kalih, Bu. Nopo jalur rezeki sing nomor loro nggawe yo anak sing akeh. Mas Albin wis ora sah mikir GTT, ora sah mikir apa-apa. sing penting programmu saiki gawe anak sebanyak banyaknya. Sebab Dawi pun Allah ngaten, wonten Al Quran di pun dawakan walatakotulu aula dakum Oh pateni anakmu sebab awakmu wedi melarat. Sebab rizki sampun dipun jamin kali Allah. saya akeh anak i insyaallah saya kathah rizqine Allahumma amin alpin pokoke programe duwe anak sing akeh ngaten lek Pak Rujito biyen gtit iso duwe anak telu ngaten insyaallah lek saiki awakmu didampingi karo maroro tuamu didampingi karo wong tuamu sing wis hebat mani anakmu kudu punjul teluh. biasanya wong niku lek alit gampang mana bu dan potongan niku lek cilik niku mana lo niku kula bukti akan jadi alhamdulillah kula bukti yakin dawi pun Allah niki sing penting pokok yakin jadi anak ini kunci Titeni Jenengan pas waya gada putra pertama. Nikmati Allah, anugerahi pun Allah sing diparingi panjenengan nopo jenengan Titeni. Niku mangkil mesti jenengan Titen, Wo oh, alhamdulillah aku anak pertama biyen aku diparingi rizki mulai aku iso tuku lemah. Lihat lek lagi anak siji iso tuku lemah goten lek awakmu pengin nggawe omah nggawe anakne ya Allah kula pengin gulek jalur gawe anak rezekine jenengan jenengan turunaken ya Allah niate ngoten nah ibu-ibu sing rodok seret rezekine mungkin jenengan anake kurang akeh lah niki Mbak Indarti tak omongi Mbak Indarti tambah ana anak pun mboten saged Gegepun-pun mampet niki. Jane like, lek Pak Rujitone insyaallah tasikke neng jeneng ngeten. kula weling, alhamdulillah kula semanten ugi. Lek like, kula crita ngoten nggih awak kula biamba. Kula rezeki kula anak setunggal menika kali Gusti Allah dipun paringi aku iso tuku motor elek. Ora second-secondan. Alhamdulillah. Sebab kula Jik Joko ra duwe motor, mosok duwe anak iso tuku motor. Motor sik ra usah mobil. Lha Mas Alpin ki engko anak langsung iso tuku mobil, ampuh, Berarti anakmu kudu luih sanggo lima. Lah ngoten. Niki rezekinipun Allah sing bakal diturunaken liwat jaluripun anak. Lah jaluri sing ketoke nomor 3 niku jalur sing rada angel. rizki jaluri kiai ini kisah rob do abot no pon niku rizki nek kiai niku rizki jalur min haisu layak tasib jadi dawi pun Allah wa mayyat takillaha ya jallahu makroja rizki jalur ketakwaan nengene Allah niki le ora porok kiai le ora porok ulama niki buat terjaga Mulanya jenengan ojo meri rizki kiai, ojo meri rizki ulama, meri yu gawe ane Nek jenengan betah mulang santri, isuk sampe teko bengi, betah wiridan, koyo wiridan ne kiai, jenengan meri rizki ne kiai, wis patut pak. Nah, ini kadang-kadang kulalu rusakan, nah iyo kiai lo tengak dengo ai, kok iyo iso tuku reno pak, koten, nyewon sewu. lek rizki ne Gusti Allah mboten kudu nyambut gawe. paham kula pahamaken. Sakniki bukti utawi contoh contoh kemawon, lek rizki ne Allah menika mboten kudu nyambut gawe. Jenen niki mangke lek bar kondur jenengan budal nang rumah sakit. Ten rumah sakit niku enek wong lara kabeh. cepakane wong lara niku malah kadang-kadang luwe enak tinimbangane sing waras. Ngenapa boten? Ten Mojokerto biasane nyambangi wong lara jenengan mbeto napa Bu? Beto jeruk, mbeto apel. Niku rezekine sing lara napa rezekine sing nunggu? Tapi tujuane tinggi sing lara napa tujuane sing nunggu? sing loro. Mulane sing loro ora nyambut gawe, rezekine Gusti Allah dipa paringi. Jenen lek ora ngandel loro, Pak. Apel teko dhewe, Pak. Oh lek like, berarti nyuwun sewu. rizki Boten kudu nyambut gawe. Ngaten lho. Lah njenengan ora ngandel wong oh, mati mau iso cek oleh rezeki kok. mati gondo mriki nyuwun sewu. Tiyang pejaman kok malah iso rezekine turah-turah. oleh beras kentalan, Mbak. Wong sing urip ora enek sing nguwehi beras. Lah sampun mati kok malah enek wong ngeteri beras. Niku rezeki minallah. Rezeki kudu diyakini sedaya menika sangking Gusti Allah. Mulane pun kula meling Bapak Ibu dilurusaken akidahipun. Keyakinanipun nenggene Allah. Aja koyo tiang sak menika, lek ora nyambut gawe ya bakal iso mangan. niki nyuwun sewu niki panjenengan berarti mboten nyuwun sewu percados kaliyan kekuasaanipun Allah mulo para santri-santri tak weling lek sajai wis ketok mampu siap ya fal yata zawat ngaten rabio urusan kowe penak ora penak kangelan proses lha ngoten liane Pak muratuwo kersane lari-lari menika berproses ya mbak ya yang ko limang tahun Suwi swi ni wolong tahun mbak prosesnya mbak dati ni ku manggil yo bendian mas opahmu mersemeni mas Waduh. laku bar ni ku manggil sampe di uci aku mbian pilih kain aku atat ni ku kain mbian jelas nyambut kawin ni sok muni ngotan saiki sing bakal dati imammu yo saiki sing neng andingmu iku sedoyo rizki saking Allah bakal diturunin yang sampean muga-muga mangki rumah tangga nih dipun paringi sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin tak dunga nih rizki nih lancar anak ea oke nge moro tua didukung nge pak nge pak bu nyuruh mbak idarti tulung anak elek cek dua anak si loro ojo mandek nyodol konrus nih binjing wonten yaumil akhir kulak cerita nih jadi uang Islam menikoba bakal menang menang niku dalam arti mboten menang lek perang pak uang Islam randui senjata nopo nopo duine namu hijab duine namung dongo tapi ternyata Allah sabun gadah rencana pak jadi kanjeng nabi meniko lek maringi rambu-rambu awakmu wong lanang gule obu sing alwalud alwadud sing manaan sing duweni kasih sayang ternyata penting nyuwun sewu kula melampah melampah wonten Eropa bu ya wonten jadi tenggene Eropa ora enek ten mereka kulari nem-neman keluarga-keluarga muda singgawa anak niku mboten wonten Pak Akhire kula gadhah kesimpulan sok wong-wong Eropa, wong barat niku cures Pak. Sementara wong Indonesia mayoritas Islam, mayoritas muslim anake -anak kemriyek. Ten gene Cina, ten gene Jepang niku Pak wong wedok gelem meteng diupahi Pak. mosok ngenteni nang Indonesia sampean meteng didata oleh opah. Tembrikin mboten usah diopahi, metengan kabeh Pak. Alhamdulillah, niki lho mangke rahasianipun Gusti Allah kemenangan Islam mangke keranten napa wong Islam boten dibatasi untuk putra-putranipun. Mbahipun tak weling ngoten santri-santri utawa sinten kemawon ibu-ibu sing duwe mantu kon ngakeh ni anai ngaten lo supatus nopo fa'inni ubahi fi yaumil qiyama Rasulullah aku sok bakal tak pamer ni kilu umatku ake ngaten aku sok bakal pamer iki ikilu umatku ake dati cukup bencing dipamer ni wong jawad dadi umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibanding ni kali umat nabi-nabi sateri ngibun niku pun kawon, Pak. Dadi awake dhewe duwe anak kadhah niate mboten nopo napa banggakne Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi remen lek umat-e anake kadhah. Ngaten. Wis ta insyaallah ngeramut anak siji karo anak lima iku padha repote. Ngaten. Ora usah wedi repot. Duwe anak siji repot. duwe anak 5 ya repot. Wong pitik siji babon siji iso ngramut anak 10. Goten, moso wong loro ra iso anak tel, telu kebacut. Apa ijol-ijolan lar karo pitik. Lah goten, Mas Alvin, niki nggih santri padha mawon, gaten, Garwone garwane ya nyantri. Goten mawon. iki tak weling, lho. Wis ora usah tiru-tiru sing liyane. Tetep napa sing didhawuhne para ulama kula jenengan sedaya bakale isa mahabbah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula jenengan sedaya dipun akeni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita maos Fatihah khususipun dumateng temanten kekalih menika mugi-mugi kebak kalian barokah umumipun sedoyo yang kekhadir hingga ngerawo gimki rumah tangga ini pun dipun paringi ayam tentrem bisiril fatiha wa'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim imaniki yaumiddin iya kan abudu wa iya kan asta'in ihdina surat al-mustaqim surat al-ladhina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم بجاه سيدنا محمد اللهم بخرمة القرآن اللهم بكرامة سورة الفاتحة أنت توسع علينا ولا أولادنا وذريتنا وأزواجنا وأصحابنا ومن أوصونا بالدعاء اللهم يسر أمورنا كل العسير مع الراحة لقلوبنا والعافية في جسدنا اللهم حبب الينا الايمان، اللهم حبب الينا الايمان، وزينه في قلوبنا، وقر في قلوبنا، وفقره الى الكفر والفسوق اللهم انك تعلم سرنا وعلانيتنا. فاقد جميع حوايجنا من حوايج الدنيا والاخره. اللهم اجعل هذه البقعه بقعه مباركه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه. <tuh>, wa fil akhirati hasanah wa qina azab rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri fatihah kira langkung ibon yun kungi samudra pangsami wallahu al ila kuwami tarik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh